gondol endas gondol nang jero kelambu iku jenenge yo adik walah gambutan satu kali ditebak asike main teka-teki ayo ditebak deh apa ya mas? Iku mau ayo apa itu mas? ya mbak Coba kayak bro apa ya? ya jawab dhewe lah ora ngerti Ya apa itu? ayo adek coba ditebak iwa opo eneng kumise warnane ireng coba ditebak apa ayo Apa ya? aja negatif ya positif tinggi ya Orang mas apa dek apa dek dek Iku kang mas Iku jenenge Iwa lele ake sumute Iku jenenge la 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 Masa kita main teka-teki Yo coba ditebak Endas gondol Yo kang mas nang jero kelambu gampang dek Apa ya, Iki Mas? ini apa jangan dimaksud Apa itu mas? dek ne endas gondol nang jero kelambu iku jenenge yo adik walah gambutan satu kali ditebak asike main teka-teki ayo ditebak deh Apa ya, Mas? iku mau ayo Apa itu mas? ya mbak Coba kayak bro apa ya? ya jawab dhewe lah ora ngerti Ya apa itu? ayo adek coba ditebak iwa opo eneng kumise warnane ireng coba ditebak apa ayo Apa ya? aja negatif ya positif tinggi ya Orang mas apa dek apa dek dek Iku kang mas Iku jenenge Iwa lele ake sumute Iku jenenge la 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 Masa kita main teka-teki Yo coba ditebak Endas gondol Yo kang mas nang jero kelambu ya ngerti ya iku halo gua gambutan dek mati gambutan